Mas. Didom rata. Oh, aku gak roh lo basa kene pura. Pura ki. Purake didom. Diwul. Pura. Diwul ya apa? Diaturke, monggo. Nggih, titingane Mas, titingane. Mas Mul. Mas Marandono. Gagarane Pet, Piye? ya lek aku KCO 150 ya pilih sing iki. Timbangane sing diingi kae, KCO 150 pilih sing iki aku. Aku ora kacek pokok dijak. Lah koyo malah ngemis-ngemis ngono gayamu. Nruiman ngono to, Mas? Lah piye to Bu? Aku ki ya wis ngene iki lho, Bu wonge penak, neriman. Apa iya? Penak tenan? Oke. Jajal apa piye? Maksudnya jajal. Nah, eling lan Mas Podo, Apa wi? Iya. Muga-muga wong Tunggul Sari renek sing delok. Ora apa-apa, kene aman kok, Mas. Tenan KCO 150 pilih iki. Mau Mas, aku 150 ya kurang. Kurang. Ya engko bayaranku PNKB. Ya, wis 75 ya. Amun hati luput pisan kana pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel langkung sing tenanan dong Mas, mau beli roti nyapu ini. Ora, berarti ngetes saman konsentrasine piye. Saya tuh selalu konsen. Lah, selain konsen berarti saman yo ora sudah rungon. Konsen no Mas. Tan kena tinumbas harato buka pundi? Buka kecek. Penake buka soundman ae. Buka kula? Lah jenengan dipun buka? Lah monggo lah. Enggak gitu. Om saya masih kecil, jangan digituin. Wong kecil lek dibuka wis
Maksude iki dibuka tutuke metu suarane. Nah, lho, kaya iki lho maksudku. Kaya iki lho. Dudu, aku tahu. Piye? Aku kecil-kecil paham. Lho, masuk tahu. Dadi ati. Ayo, Met. Monggo sareng-sareng MMT campur sari. Golek asing kaya apa mung nyatane kelakon seprene angger kekasane malah bangun tresno. Duwowo ka. Apane? Iki lho suarane iki lho cengkoke iki lho. Iya, iya. Tapi penak toh? Penak, Penak, penak. penak. Tuh. Sumpah. Enak. Rina wanita hati-hati wong prasaja awan kebudene kesar tegamati mamong putra
Dawa to, terus to, dawa to. Ranjang kok bingkem bablas ngono kuwi. Bene, jereke penak dawa.